lingsem piyong karo garwaku. Aku diambung mak dek. Kamu sari kekitung memanis kok yo dadak gandrung barang kok mungkin dipun pirsani para abdi menika ora nyelingsem to Kang kleru piye kudu iki tisune lah terus kok tisu magic iki garwaku Bapak tisu kula pra iki Dune wong. jenengan iku dadi Silahadi Krama kok malah kalah karo wong wedok ki piye Lah muacane metu e. nah jenengan iki kudune nek ngono kuwi langsung disabet buak Sik. Ikine sing urip. wah lagi mau tak kira gembol HP mbok cobi menika Getih entek tak jumu getih. Getih teng mriki Ngono iki lho. Cemburu Kang Wuto menika tundhonipun KDRT penganiayaan ingkang boten prayogi. Iya, pituturnya pesan-pesannya. Jadi pesannya itu jadi komunikasi yang baik antara suami istri menika. Sri Tanjung Sido Paksa jenengan dados Sido Paksa niki Sri Tanjung niku mengke rak critane jenengan tindakan lah ninggal Sri Tanjung Ninggal utang ngono. Ternyata Sri Tanjung niku diparani kalih Prabu Silahadi Krama ajeng dipun perkosa. Neng mriku mboten gelem. Tapi jenengan kan napa jenenge? Cemburu buta. Nah, mengke niku jenengan polo-polo tenan. Ya aja ngono mriki drama kok polo tenan. Jenenge drama ki ya. Drama nek polo tenan ora siut kok le nyambut gawe ameng-ameng nyowo. Kudu totalitas Lah lho. sing cerita Tanjung kowe ae. Lah role dhewe-dhewe kok. Ayo nih ayo aku kok ya marahi. Sik lah panjenengan dapukane napa? Bulan. Gedibal. Napa? Piye? Anu nggih ngoten mawon. Sri Tanjung kula apa jenenge Abdi Taman jenengan Sido Paksa. Oke. Kersane disiarke MC rumiyin. MC. Oh iki dapur anu ngeropel, Ngeropel bayaran double kok. Iya. Multi talenta kok. Iya. Anu Mataraman Mas. Duduk. Iya. Au. Nuwun para miyarsa. Wilujeng dalu, wilujeng pepanggihan kalian Brokadang Sriman Sripati Astabrata ingkang mijil saklatan kita nganjuk ingkang gandalu menika minangkani pamundhut saklyanipun pamungkati meninjih Ibu Sobiatun kepareng hambabar cariyos ketoprak dumadi ning kita Banyuwangi utawi Sri Tanjung Sido Paksa. Wondene paraga ingkang parangayang gati Ki Akbar Shah Alam dalu menika kapatah dados Patih Sido Paksa. Aku Princess Aprilia Sucipto Susuki dalu menika ngayahi dados abdi Mantasaring Widyawati tetungguling Waranggana Mustikaning Kenya nyi artis Never Ending Beauty Kota Klaten Mimin Angga Inggi dalu menika dados Sri Tanjung. Kados pundi godha ing sandiwara ketoprak dalu menika sugeng midhangetaken. Piong-piong caket rene to. Gusti Putri panjenengan ingkang kula tresnani. Piye piong Kula wentah panjenengan awit rumiyin. Kula tansah tresna kalian panjenengan. Kula wasani kok jenengan kados sedih niku wonten napa to Gusti? Piong abdiku kinasih. Sinasa sliramu kuwi bocah Jawa Karang Pradesan. Wis suwi tok nang kepatihan kene wis sawetara wektu nanging sliramu ora aku kaya dene pembantu utawa abdi nang karangku kaya dene keluarga pribadi piye mula dikrasan-krasani wong Taman Sari kepatihan. Raos ngaten wong kalih panjenengan jenengan nggih gemati kalian kula. Ning ngerti kaya kang sliramu kandhakake mau yen atiku lagi sedih piye? Wonten apa lho? Sapa to wong wadon ditinggal bojone 7 candra suwene. Rasane kaya pulih pramene rasane kaya gatel meneh piye. Mbok nggih
ditumbaske seleb nek. Jenenge gatel rasane ngatiku Kang Mas Patih Sida Paksa ngupati tumbaling negara ingkang awujud emas 7 plengkong gumbala 3 gelung kuwi mau lho biyong muga-muga melu ndedonga. Kula dongaaken mugi-mugi Gusti Kakung si napa jenenge Etuk gawe yo tenan lumayan ndedonga lho biyong. Nggih ngoten. Nek Gustimu etuk gawe ateges sliramu melu ngemumuk wibawa pakaian kene. Panjenengan ugi ndedonga mugi-mugi Gusti Kakung Seladi Krama enggal kondur. Penjake kok gancep temen to kok cocok karo aku kondur yo. Lho, menika kledang saking katebian. Menika garwa kinase Kang Mas Patih Sida Paksa kudu tapas. Aku lingsem piye karo garwaku. Aku diambung mak dek. Sembah bekti kula Gusti Kakung. Nggih. Aja nyedak-nyedak yo. Iki sinyale lagi kuat-kuate. Mikir sing wireless ono. Iya, Waduh, Yayi Tanjung. Kang Mas Patih injih. Piyong iki aku ngimpi apa kasunyatan to piyong? Kasunyatan menika Gusti Kakung Seladi. Mentas wae dirasani karo Ingkang panjenengan tresnani, ingkang panjenengan kembang kapan to? aku kok rasane grogi kaya perawan meneh yo. 7 sasi lho. Mbok menawa nek wong wedok liyane wis golek inceran liyane, wis golek nanging Kang Mas. Saestu menika garwa kula Kang Mas Patih Sida Paksa saestu Kang Mas. Aja nangis, nek nangis mesti nguyuh kowe mesti. Manut yo menika keblet pipis Mas yo dereng cek tekan kamar mandi pun tek tendalan lho Kang Mas. Iya. Iki abdimu apa anyar? Menika abdi kinasih, abdi rumiyin Jenengan pangling kalih kula niku pripun wong kula kakemong Gusti Putri pun dangu kok. Kok tak sawang kok malah ayu abdine. Ya niku ampun nalisir. Ceritane ayu kula, cerita jantara kula bosok iki kula ceritane ayu. Kok malah ayu abdine. Niki jenenge wong jenenge iki lakon sandiwara kok. Mbok kula di anak 17 ngakuni ya perawan. Pun mriku Gusti Kakung sampun kondur dipun ladosi rumiyin, kula tak wonten wingking rumiyin kesanipun boten lingsem panjenengan. Nek ado-ado ya piye aja negake aku. Dipun sekejakaken Gusti Iya. Soalnya aku rung siram jamas sih lho. Elek. Tanjung rene yo. Injih Kang Mas. Muga antuk pengasih saka Gusti ingkang Mahasih, aku bakal ana rembug sing bakal tak andharake marang Tanjung. Saestu Kang Mas. Heeh. Badhe wonten pangandikan menapa Kang Mas Patih? Nyidam sari kekidung memanis. Kok yo dadak gandrung barang kok. Mungkin dipun pirsani para abdi menika ora nyelingsem to Kang Mas. Lho, anggepen iki kabeh ora ana. Bumi iki anggepen nggur aku karo kowe. Namung kula kalian mantelem kemawon. Iya, mergo suwene aku ora ketemu kelawan jeneng sira wong ayu, sadurunge aku ngucap sing puas sing wigati tak gandrung dhisik. Ternyata wis suwe ora ketemu. Dasare akeh digandrungno padheran kula langsung kerem nggih Kang Mas. Anu kembut-kembut. Nggih. Suara dijamah kok yo. Kaya kumbang kang amulat sekar. Nyampingipun nyun sewu nyampingipun nggih, anggenipun miranipun nggih Kang Mas. Soale aji ning diri ana kedaleng lati, aji ning salira wonten ing busana. Bojone sapa ta? Bojone Sri Tanjung. Oh, le nyalira busana mula becik. Iya. Manten. Kan menika nggawa jeneng oh, daleme ning ditok Nganjuk. Oh, wilayah Nganjuk saged tampi kanthi sami. Iya. Ayo mlaku bebarengan. Astanipun Kang Mas grogi kula astu. Lak pancal. Nek mboten wonten juru taman lan mboten juru pangisepan mboten wonten ta menika. Juru pangisepan apa? Telek sandi menika mboten wonten. Oh, mboten wonten. Kok juru pangisepan kowe apa jeneng tak isep bumbunamu? Kepengen ngisep madune. Apa sliramu isih duwe madu? Tasih Kang Mas. Kang Mas Patih Sida Paksa. Mbok pilih ing jagat menika mboten wonten manungsa ingkang bombong lan mongkok manahipun kejawi namung kula. Awit kula menika saged sesandingan kalian panjenengan Kang Mas Patih. Ayem yo jeneng aku. Inggih sak lumayan
bumi sak kurping langit menika Kang Mas. Sik to. Anu kukumu rong kok kethoki to. Wis tekan iki mang bawane. Heeh. Mbrengangang swara rom. Yayah manten kang lagya karon sih dansa. Wah. Kalian kula peteki nggih Kang Mas. Mesti saya kok ya saking ketebian. Sik to, kowe bareng nyekeli aku jarimu kayane sing jengat. Saking sampun boten saged napa jenenge hardane kanapson kula menika lho 7 sasi lho coba nek liyane rak ya golek kono-kono. Iya, Biong aja ngandeng-ngandeng lho Biong. Nggih. Cepakno tisu Biong. Lha apa? Kering-kering lho. Wong biasane nggo sarung kok. Dene Ramamat Prana marang Kusumayu. Kleru Biong kudu iki tisune. Lah terus Kok tisu magic iki garwaku. Lah kok tisu kula pra iki lho Biong. tisu menika sanes kagem Gusti Kakung. Tisu magic ta kagem jenengan. Sedalutan bisa nendro renggang kula kinepyur pulut saya hati. Ngimpi apa aku garwa sing tak tresnani banget. Matur nuwun Nyidam Gusti. sarining tresno. Sak saben penyan ngrung kula. Lajeng pangandikan menapa ingkang penyan ketika migatos kala wau Kang Mas Patih. Kabar kang sumebar pawarta kang wis warata kiblat 4-5 pancer. Kasinggihan. Ana kabar ingkang mawartake lamun jeneng sira Yayi Sri Tanjung kagungan rasa tresna karo Sinuwun Prabu Silahadi Krama. Satemah gandeng asmara senajan mung sarana sesideman. Kuwi kabeh mau kabar kang kabur apa kabar kang kababar ing kasunyatan. Kang Mas Patih sida paksa. Piye wong ayu? Panjenengan ampun kegujengan lho. Bojo 7 sasi ora ketemu lajeng. Ngopeni suwanten-suwanten mbok bakul sinambi wara. Garwa ingkang kula tresna panjenengan namung nang dalem Kang Mas Patih sida paksa. Ning iki kabar iki wis akeh sing ngrungokake. Kabar iki wis akeh sing ngrungokake, kepara wis manjing ana talinganku dhewe. Yen sliramu tumindak sedeng kelawan Prabu Silahadi Krama. Kang Mas Patih sida paksa. Heeh. Gene panjenengan pitados kalian kabar saking mbok bakul sinambi wara saking Curug Rek Sandi. Iya. Boten pitados kalian kula Sri Tanjung garwa panjenengan tuhu bekti tresna kalian panjenengan Kang Mas Patih. Piye abdi? Injih Gusti Kakung. Kondo Kang Walaka Biong apa Kang nudu mati ana ing Taman Sari Kepatihan Biong. Bendaramu apa tumindak sedeng? Ngaten Gusti Kakung. Kondo Walaka Biong. Kula seksinipun. Asaksine piye wae? Kondo Prasaja Biong. Prabu Silahadi Krama menika leres tindak wonten kepatihan. Menika astunipun badhe gonjak Gusti Putri Sri Tanjung. Ananging Iya. Gusti Putri Sri Tanjung menika Heeh. nggih adosi Gusti Kakung. Mimin. Kok Mimin? Alah, kok suki Mimin. Sri Tanjung. Tanjung. Kang Mas Patih injih. Abdimu wae ngarani kowe tumindak sedeng lho. Abdi menika wonten pepengkeran boten ngertos sajatosipun Kang Mas Patih. Lah abdi wae ngerti polahanmu karo Silahadi Krama nganti kaya ngono. Kang Mas Patih kula badhe matur walaka kalian panjenengan. Walaka piye? Ning ampun duka lho. Ora. Injih kasinggihan Sinuwun Silahadi Krama tumuju ing Taman Sari Kepatihan. Marani kowe. Ing setya bakal gonjak kalian kula badhe mrawasa jajat kawula nanging Kang Mas. Kula tesih kugemi tresna sejati iki tresna kula kalian panjenengan satemah kula boten ngladosi saestu saranduning badan kula menika dereng kepok singgol kalian Sinuwun Silahadi Krama kula boten matur dura Kang Mas. Siti-siti Silahadi Krama Kang Mas. nyicipi kowe? Boten kula boten ngladosi saestu Kang Mas. Nyenggol-nyenggol. Boten Kang Mas nawit peso kesinggol bakal kula beset Kang Mas. Kowe nangis mau bekar. Mas Patih. Nanging atiku wis kadung catu. Kedang agem
dirungokne tangga. Panjenengan kesangetan lho. Lah kepiye to? Ndak wae kang boten wonten jrung-jrungipun. Kula menika tresna kan panjenengan ora ngladeni wong lanang liya. Kula ora milik mulo bareng kang melok. Dados kang pate kula sampun matur nuwun. Aku tak mudune wong. Jenengan iku dadi Silahadi Krama kok malah kalah karo wong wedok ki piye? Lho muacane metu e. Nah, jenengan ki kudune nek ngono kuwi langsung disabet buak. Lah wong wedok kancane sumaradene saking dene sing lanang. Dituapuk-tapuk tenan. Buak tenan. Aja bantah karo wong lanang, Tanjung. Ana tetembungan sedumuk bathuk senyari bumi. Wong wedok sapa wani dumuk bathuke wong wedok sing dadi garwane nyawa totone nyatane. Kowe wong wedok sing kendho kembenmu, wedok lelemeran. Sri Tanjung kok diayan. Menawi panjenengan sampun boten tresna kalian Sri Tanjung, kula dados boten dados menapa. Saestu kula boten dados menapa. Kawangsulaken dumateng tiyang sepuh kula nanging Kang Mas. Menawi panjenengan dakwa kula tumindak sedeng ngrucut pinjungipun lemer kados sanes kula boten tarimah Kang Mas. Monggo. Hukuming negara wis ngandharake sapa wong wadon kang gandeng karo wong liya sing dudu bojone nyawa kudu dilangi. Kapejana kula lila Kang Mas. Menawi dados menika mongko kek penggalih panjenengan nanging kula saestu boten tumindak sedeng. Kula gadhahi atur. Menawi pusaka menika tumawa wonten badan kula. Lajeng badan kula ngedalaken rah. Menawi getih menika nggondo bacin, nggondo batang ateges Sri Tanjung ladosi wong lanang liya tumindak lemer. Nanging Kang Mas, menawi getih menika nggondo arum, nggondo wangi. Ateges kula wanudi ingkang tasih suci ngugemi tresna kula kaliyan panjenengan Kang Mas Patih. Apa kowe wis samapta ing dati sawega ing diri nampa pusakaku? Sanes pusaka kang menika Kang Mas. Sanes pusaka kang menika takut. Pusaka sanesipun. Nek getihmu banger kowe lumut. Nek getihmu wangi kowe bener. Kula tasih suci lan ngugemi tresna sejati kula kaliyan panjenengan monggo kapejana kula niki. Lati pakarti kudu nyawiji. Yen iya ya iya yen ora ya ora. Tampanono pusakaku mati. Lah Gusti Kakung panjenengan iku mbak ingkang sarek. Gusti Putri pejah. Sik. Ikine sing urip. Walah ki mau tak kira gembol HP. Mati kok makan. Maksudnya posone aja ngene to, Pri. Gusti Kakung. Piye biung ban piye. Gusti Putri sampun pejah. Heeh. Ananging saderengipun kapejahi dening panjenengan kala wau. Kowe kok melok nangis lho. Apa? Menika Gusti Putri gadah piweling. Heeh. Piye piwelinge piye? Menawi rahipun getihipun menika nggondo wangi. Menika ateges Gusti Putri menika dereng tumindak sanes kalian priya sanesipun. Heeh. Menawi reh utawi getih menika kok gandanipun bacin menika teges Gusti Putri tumindak sedeng kalian priya sanes Gusti Kakung. Mbok cobi menika iki getih entek tak jumuk getih. Getih teng mriki lho. Oh nang ngene. Aku arep ngambung rasa-rasen. Lho, Pripun Gusti? Wangi, aku sing luput kowe sing bener kowe ora sedeng. Dipeluk lho. Loh. Getih wangi biung ban. Menika teges Gusti Putri mboten tumindak sedeng to. Ora. Nggih, panjenengan rungkit to Gusti Kakung. Hah? Dirangkul. Mati? Nggih, diuripke meleh.
Apa jek iso urip? Pun terapi kok kayak gitu. Tangi. Ya digoleke apa di ilmu sambung umur ngoten men kula durung wayahe mati ngoten. Tak uripke ngoten sik kok matangi tok kaya pada titik gering. Bojo lho bendina dikeloni kok tangi. Iya, bendina dikeloni jare. Istrimu adalah ladang pahalamu. Mbok kaya kali nek dolak alik kae piye. Iya. Istrimu adalah ladang pahalamu. Oh, iki ladange lemahe jembrot tok. Ayo tangi. Weh. Wah. Wes ya bar iki sampun. Nek niku wis mangku pitutur lho. Iki pituture kados pundi Mbak Mimin? Wong wedok nek garwane lagi tindakan nampa tamu itu ning aja mlebu jero omah nek ora ana wong liya. Yang ditakutkan itu meskipun tidak melakukan apapun yang ditakutkan fitnah di luar. Jadi dimang wonten dawuh niki bapakne nembe medal niku wonten kersa. Mboten monggo ndang mlebu mah pupung bapakne rane omah menika klentu. Terus nomor loro piye kakung cemburu boleh menika tandhanipun cinta. Ning nek cemburu buta, cemburu kang wuta menika tundhonipun KDRT penganiayaan ingkang boten prayogi. Iya, pituturnya pesan-pesannya. Nggih pesannya itu. Jadi komunikasi yang baik antara suami istri menika dadosaken rumah tangga dados ayem-ayem tentrem. Ini usah-usuk wis rapi. Injih kedahipun ngaten. Yang paling dawuh lho yang menawi sampun krama panjenengan boten kedah kalih kula ning paling boten modele kaya kowe wajib teko nek rabine Mas Adam. Kowe kan dadi patah sesuk. Terus ketua Manpris. Monggo Mbak Limbo badhe miji sinten wae Mbak Sinara Mbak Yovika ayo berdiri.